Wa akhraja Ibnu Mardawi an Alqamata bin Waqqas al-Laitsi radhiyallahu anhu kharaja Rasulullah. Kharaja miya sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Badrin maring perang Badar. Hatta idza kana sehingga nalikane ana sapa nabi Roha ya ana ing daerah Roha. Khotoba mongko ngutbahi sapa nabi ana sing manusa. Faqala mongko dawuh sapa nabi kaifa taruna. Kaifa hale kaya apa taruna berpendapat sira. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu ya Rasulullah. Balagona annahum bikadza wa kadza. Balago tumeka ana ing kita apa annahum sak temne kafir Quraisy utawa kufaru Quraisy iku bikadza wa kadza. Teng kawasan mriki qol summa khotoban nas faqala kaifa taruna faqala Umaru misla qouli Abi Bakr. Umar berpendapat kata Abu Bakar summa khotoban nas faqala kaifa taruna faqala Sa'd bin Mu'adz. Mongko dawuh sapa Sa'd bin Mu'adz ya Rasulullah. Iya naturidu. Iya ana ing kita turidu ngersakno panjenengan. Fawalladzi mongko demi zat akramaka kang mulyakno sapa ladzi ka ing panjenengan. Wa anzala lan nurono sapa ladzi alika ing atase panjenengan alkitab ing Quran ing kitab masalat tuha qat. Wala li biha ilmun. Masalakat haqat wala li biha ilmun. Wa anzala alikal kitab. Lan nurono sapa Allah alika ing atase panjenengan ha ing kitab masalah tuha. Kang ora ngambah sapa ingsun ha ing ikilah niku wae rauha qattu babar pisan. Walali lan ora ana kedue ingsun biha kelawan roha ilmu te pengetahuan. Tapi wala in sirta, tetapi ini lamun mlaku panjenengan hatta tak tiya singgo teko panjenengan Barkal Himati wonten sing maca Homat wonten sing maca Himati ing daerah Barkal Himat. Min diyumnen saking daerah sing adoh ngumpul mendekati kawasan Yaman. Lanasiron nayektine bakal lumaku kita maka sertane panjenengan. Walanaku nalan ora ana kita iku kalladina kaya dire wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina li Musa alaihi salam fathab anta rabbuka faqatila innaha guna qaidu. Walakin idhab fathab mongko budhalo sira antai sira Musa rabbuka lan pangeran sira faqatila mongko perang ana sira innaha guna. Inna sak temne kita haruna ing dalam kene panggonan kok iduna iku lungguh santai-santai kabeh. Walakin idhab tetapine budalana sira antawi sira warabuka lan pangeran sira faqatila mongko perang ana sira loro. Inna sak temne kita ma'akum sertane sira kabeh mutabiuna iku anut kabeh. Kula sukani buka simak iki penting sangat. Terus mengke sederenge kula donga maos Fatihah khusus kangge ashab Badrin. Terus keyakinane para ulama nggih hampir ijma' niku nuzulul Quran niku tanggal 17. Dados nak Lailatul Qadar niku sami kalian nuzulul Quran niku pun kliwat. Dadi rasa digoleki niku pun apa? Pun kliwat. Nah, kula wingin tuke nggih tanggal 17. Dadi ini nak rugen golek pun kliwat. Kula terangaken detail ya. Hampir menjadi ijma'nya ulama niku nak penanggalan nuzulul Quran niku tetap tanggal 17. Sebab wonten nasori saking Quran teng awal juz sedasa niku istilah nuzulul Quran apa wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal jamaah. Di hari pertemuannya dua kelompok. Kabeh ahli tarikh niku sepakat perang Badar terjadi tanggal 17 Ramadan tahun kedua Hijriah. Pinten? 17 Ramadan tahun kedua napa Hijriah. Niki rungokaken. Dados kula wingi pas haji nggih maos Fatihah ping 313. Mergi jumlah ashabu Badr pinten 313. Terus kula pas mau khataman teng Tuban tanggal 14 napa Sa'ban nggih maos Fatihah ping 313. Terus niki anggap mawon sing ngaji niki digawe misale 50 nak maca 300 pira? 3 apa 6? Ya 6 iku ketidikan wae engko nek wis durunge donga maca pinten 10. Nah 10 susuk. Sa'd bin Mu'adz niku kula terangno nggih niki tabarruk mbek Rasulullah mbek ahli Badr. Mergi mboten enten sahabat
sing akan perang didamel tawassul sak donya kados ahli badri. Mulane sing wonten niku sholawat badriyah. Ya napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli badri ya Allah. Niku sak donya. Termasuk kampanye terakhir Jokowi mohon mau tawassalna napa bi bismillah. Kulo yo ora ro, dadi Prabowo yo Islami, Pak Jokowi ki napa Islami. Yo ora ro sebabe. Jelas kula ora pas macam iki. Nggih padha roe maksud kula niku. Memang masyhur nggih. Dadi napa wa kulli mujahidillah napa bi ahlil badri ya Allah. Kula terangno skenario perang Badar. Ketika tahun kedua Bai'atul Aqabah. Peristiwa kedua bukan tahun kedua. Mun mau ini ati tabaruk be Kanjeng Nabi. Ketika peristiwa kedua Bai'atul Aqabah, niku Nabi teng Mekah niku ora ampun 13 tahun, enggak diterima. Tiap musim haji niku mesti Nabi niku haji. Perlu dicatat haji ku ibadah jahiliyatan wa islaman. Zaman jahiliyah ya ono haji, zaman Islam ki wonten apa? Haji. Yang berbeda adalah tentu orang jahiliyah itu melakukan dengan beberapa kesalahan. Tapi Kanjeng Nabi tetap derek haji dengan cara khas Nabi. Sehingga di situ Nabi kepanggih tiang Ansor, tiang Yasrib, tiang Yaman, tiang macam-macam sandunya. Walhasil Nabi ketemu teng Aqabah, Aqabah Mina. Niki rungokno nggih. Lane jengben kanca-kanca sing kuat haji, nek itikaf ning Masjid Haram aja suwi-suwi. Nek kepen itikaf suwi teng pundi Aqabah Mina, teng pundi Aqabah Mina. Bon wingi kula niate taqarrubillah. Kula yo ora ro ajal kula nganti kapan mboten tahu jelas kula nu nak esuk ora bayangno sore, nak sore ora bayangno napa esuk. Dadi kula urip ku mau 12 jam. Ora kok lambean, melarat lambayangno duit tabungan wis musibah tenan ngono urip musibah. Ora ro agama, ora ro napa agama. Mboten Mustafa kok guyu, ora nyindir biasa. Dadi dawuhe Nabi, kowe nak sore aja arep-arep esuk. Nak esuk aja arep-arep sore. Mulane kula nganggep bapak kula sugih. Lah urip 12 jam nang didik 1 juta ora sugih. 12 jam didik pinten? 1 juta. Sugih banget lho. Nah kowe duwe dhuwit miliaran tapi bayangno urip menangi putu wae ora barbar. Ketika Kanjeng Nabi mulai agak diterima oleh tiang Yasrib, niku wonten tiang namine Al-Haytham bin Taihan. Banyak orang yang sedih, termasuk Amr bin Mikdad. Termasuk wonten Sa'd bin Mu'adz itu paling muda. Ini rumah tenan karena kita Islam itu nanti bergantung cerita ini, bahwa semua kita Islam itu bergantung cerita ini. Walhasil terus Kanjeng Nabi dawuh mayyu'mini falahul jannah, mayyu'mini falahul jannah, hatta uballigha kalama rabbi. Sapa wonge sing gelem nampung aku nganti aku iso macakno Quran, falahul jannah. Dene iku berhak mlebu swarga. Tiang Yasrib niku sing sakniki Madinah, pokoke kula muni Yasrib riyen ya. Tiang Yasrib niku sakniki Madinah. Niku banyak tiang-tiang Yahudi. Tiang Yahudi, tiang Nasrani. Ahli kitab. Niku sudah gunjingkan bahwa nanti itu ada nabi akhir zaman. Paham nggih? Terus tiang-tiang Yasrib niku tiang-tiang cerdas. Layas bikun nakum. Wong-wong Yahudi aja sampai nyelip kowe nemokno nabi iku. Akhirnya tiang-tiang Yasrib sing terpelajar niki sekitar tiang 70 niki goleki wong sing dengan kriteria iku. Mergo kitabe kadung kecolong. Kitabe kadung kecolong. Jadi kitab colongan itu ya penting. Jadi pancen sejarah kebenaran niku kabeh ono nyolongi. Jadi iki kudu nyolong. Tapi aja dadi syariat dong nyolong kok dadi napa syariat. Ka'b bin al-Ahbar niku tiang Yahudi. Ndekne dikenangan Allamani abit Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sundur. Ayo coba sing apal tiba. Falam mama ta'abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman mauliduhu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yaqusu sa'ruhu wa yattaziru ala watatihi yakunu khairal anbiya wa ummatu khairal ummah. Yusabbihuna Allaha ta'ala fi kulli shiddatin wa raha. Yasufuna fi sholati kasufufihim fil kitab.
Qulubuhum masakhifuhum. Jadi qulubuhum masakhifuhum. Utawi atine para sahabate Nabi iku masakhifuhum yo dadi Qur'ane, dadi mushaf. Maksudnya sing kaya Ki Fuad, kaya Ki sing apal Quran niku. Nah, kowe ora mlebu lha kemorane sifate umat Nabi ning kowe ora ngono. Perkarane di antara sifate napa? Qulubuhum masakhifuhum. Utawi atine iku dadi napa? Mushaf. Iku Quran iku diapalno. Ya tapi sifatnya umatnya kan gak ikut dong, mau guri-guri, sing arep jek mlebu wae wadane. Mboten iki penting sangat kula aturaken. Di antara sifatnya Nabi sing wis dikenal terus digoleki. Ternyata ana wong ganteng banget, lahirnya ning Mekah. Yo ngaku nak Nabi. Jadi syaratnya Nabi kudu ngaku Nabi. Mulane syaratnya wong alim yo kudu ngaku napa ngalim. Jenenge iddia. Ijek disebut syaratnya Nabi ku yad'in nubuwah, kudu wani ngaku. Aja wong liya sing mersep-sekno. Nabi ngaku nabi tenan, nabi utusane Allah. Sing wong kudu nyembah mu Allah tok, la ilaha illallah. Amber wong dijak ngaku ora gelem. Wes, mauliduhu napa di Makkah. Wes, berhubung sifat ini sudah dekat sama figur sing jenenge Muhammad. Tiang Yasrib niku memutuskan iman. Akhirnya muni asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah wa anna muhammadar rasulullah iman. Ini rumono cerita. Bareng pun iman Kanjeng Nabi ngendikan tahun ngarepe kowe rene meneh. Aja boyong aku saiki. Tapi wong-wong Ansor bener pelajar. Ya Rasulullah, meskipun tahun ngarep jenengan nembe pindah teng Yasrib, id aslana rajulan yu'allimunal Qur'an wa sunnah. Jenengan tetep nugasno tiyang sing mulang Quran lan tata cara ibadah. Akhirnya Nabi ngutus Suhaib. Wonten sing darani Mus'ab bin Umar, wonten sing darani Suhaib. Pokoke bangsa niku. Sehingga enggak ada rumah di Ansor kecuali wis do apal ayat pendek. Terutama ayat yang dari pantangane wong kafir, iki kul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Wong iki rungono tenan. Ketika Nabi resmi badhe pindah teng Yasrib, berarti tahun ke-13 nubuwah. Ya tahun pinten 13 nubuwah. Berarti Nabi sekitar umur 53. Karena Nabi dadi Nabi umur 40, tahun terakhir berarti tahun pinten 13 nubuwah. Ini rumah tenan, mungkin sampean pinta mbak Imam. Mergo kabeh ulama niku ijma termasuk sing didhawuhi Imam Bukhari, ta'alu nu'min bina sa'atan. Ulama riyen mlete-mlete. Kena aku pengen manem bener ini. Jadi ulama riyen nak ngaji muni ta'alu nu'min bina sa'atan. Kena aku manem bener rene jeng tak warai iman sing bener. Jadi ulama ya ana sing bantah, iman tak butuh kowe. Wes tak ngandel aku. Ta'alu nu'min bina sa'atan. Kowe rene iman bareng aku. Akhirnya ngutus Suhaib. Jadi sing balik atau bakas. Suhaib bareng diutus tiap lai sadarun min duril ansor illa wa fihi mu'minun qad qara'a qisaral mufassal. Ora ana omah ning Madinah kecuali ana wong Islam sing wis hafal ayat-ayat pendek. Sehingga semua penduduk Madinah mbok siji loro mesti sak omah ana sing Islam. Yo ora kabeh tapi mesti ana. Lah ini yang enggak dibicarakan para sejarawan Islam. Kena apa Nabi pertama rawuh ning Madinah, cah cilik, cah wedok do numpak uwit ana sing munggah genteng nyambut tola al-badru alaih. Mergo wis iman. Lah wong orang iman nak ngenteni Nabi dakwah meneh. Lha ya umpama Nabi ujug-ujug ning Madinah cek klunak-klunuk dakwah, ra ora ana sing nyambut. Paham ya? Nganti lawu pertama disambut mergo wis iman. Lah iman ku ana sebab iki niku Suhaib. Ambek 70 wong Ansor termasuk Sa'd bin Mu'adz. Lah Sa'd bin Mu'adz yang paling sering kula Fatihah. Ini orang yang Nabi ngendikan ihtazza bi mautihil arsy. Wong sing pas mati ku aras goncang. Ora kaya kowe mau pawone sing goncang, Pak. Mau kendel goleng ngono. Iku boten Sa'd bin Mu'adz iku sing mata ihtazza bi mautihil arsy. Mergo dekne cerdas. Cerdas nalar nom. Sehingga Kanjeng Nabi rawuh ning Madinah ku disambut mergo dene perhitungane nek Nabi rawuh saiki ora ono persiapan. Mulane Nabi rawuh ning Madinah wong do desaan nyambut tola al-badru alaina min saniyatil wada. Mergo do iman. Iku jasane idene Sa'd bin Mu'adz. Niku rumakno. Nah,
Tapi sebelum Nabi mau dipindah ke Yathrib, ke Medina, itu ada perjanjian. Perjanjian itu unik. Abbas, niki rungono. Abbas itu pamane Nabi. Zaman itu pamane Nabi sing sugeng niku Hamzah kalian sinten Abbas. Iki rungono. Ben sampean ra dadi Syiah, ben ro sejarah. Pamane Nabi sing cek sugeng riyen sing iman namung Abbas kalian Hamzah. Hamzah mun dari hijrah teng Medina. Nak misanane Nabi sing iman iku Ali bin Ja'far. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far teng Habasyah, teng Budi Habasyah. Ali pas hijrah turu ke Mulan. Ngenteni tempat sareane sinten? Kanjeng. Mboten kula nunjukno tahqiq ku ben sampean yakin nek iki ilmu ndak main-main. Walhasil Abbas itu rawuh. Abbas dereng iman. Abbas dereng iman. Ya maksara Yasrib. Aku oleh ponakanku iki mbok gawa tok Medina. Apa muni Yasrib keliru terus Medina ana ya kok gampang kok gawa. Tapi cara ahli sejarah lucu. Wong urung dadi Medina kok. Malah dia Yasrib ben konsisten ya napa? Yasrib. Ngok keliru. Perkarane kok dadi Medina iku mau urusan lomo, ya urusan apa? Lomo. Dadi Medina dadi Medina. Abu Thalha Al-Ansari di tanah hektaran. Abu Ayyub di tanah hektaran. Barang di tanah hektaran Nabi selerane nggih masjid, ning Kuba ya nggih masjid. Barang ontane berjalan sekitar 7 kilo nggih masjid. Bar nggih masjid cek ngendikan iki jatahe santri Sufah. Sesuk Medina ku ya mbok kakuati mbok saking lomane hadhihi Madinatu kaya Rasul. Niki tanah wae jenengan kabeh faf al-masyidah. Ya iku ora darani Yasrib tapi darani Madinatu apa? Rasulullah. Mergo wong sak Yasrib ku sepakat niki tanah kagungane jenengan faf al-masyidah. Kita ini sudah tidak punya Medina, tidak punya Yasrib. Hadhihi Madinatu kaya Rasulullah. Terus darani Madinatu Rasulullah. Kowe iso lomo mbek kiaimu nganti ngono. Iki donya gadane jenengan faf al masih, oh orang arah. Tapi kiai mula rasa kono nomor ora mesti bener kaya nabi. Jadi ora usah ke loyal nganti ngono iku. Ora usah. Ya sudah sithik-sithik ra opo mergo ora mesti bener, ora mesti napa? Bener. Tapi kiai ini kudu ikhlas nak loyale muridnya pas-pasan, mungkin ya ora mesti apa? Bener. Jadi mulane ki nak dimediti umatem ya ikhlas, mungkin bener ya ora 100%. Paham. Jare Abbas ngeten iki rungono. Dari Abbas ini, ya maksaro Yasrib, he pemuda Yasrib. Kowe ora roh iki jenenge Muhammad. Dekne ngaku nabi. Dekne ngaku napa? Nabi. Ya ketoke ya bener tenan, tapi aku ora iman. Ning kene disio-sio mbek kaume. Disiksa macam-macam. Tapi wong semono, Muhammad kuwi jek utuh. Rambute Muhammad coplok sitok wae ora. Lha lucu dawuh Abbas. Artine ngene, sak kliru-klirune wong Mekah, sak kliru-klirune wong Quraisy iku Muhammad iki jek utuk rambute sitok ora ono sing coplok. Pancen tenan, wong Quraisy lucu namuni gedeng Kanjeng Nabi tapi mau mateni. Mergo iman iku sampeyan nak dadi wong jadi kebanggaan kita. Tapi ya dimusuhi perkarane ganggu tradisi kuwi lha kok. Wong Quraisy yo kacep. Lha wong gedeng ya ini ya ono kok ora dipaten. Paten. Lho gedeng 13 tahun, ngempet 13 tahun kok ora di. Padahal Nabi menori ora dibolong pamane Abu Thalib dereng iman. Mulane jare Abbas delok le. Muhammad iku utuh. Aku gedeng lah ora bakal pateni wong Quraisy. Mulane oleh bogowo ning Yasrib tapi ana jaminan Muhammad kudu gak tersentuh. Piye gak aneh musuh kok. Jadi musuh itu ya kadang dia etika, musuhan tapi duwe napa etika. Sepakat keputusan KPU jadi musuhan duwe napa etika. Paham ya? Wes. Akhirnya saat Ibnu An mulai tersinggung, Abu Taiham bin Taiham udah mulai tersinggung, Abu Laitham bin Tihan mulai udah tersinggung. Maksudnya ini seraiman kecangkeman, seraiman apa kecangkeman. Akhirnya tiang-tiang Ansor muni, ya Abbas, soal itu kami jamin, saya akan melindungi Rasulullah. Kalau orang Ansor bahasakan Rasulullah karena mereka sudah iman. Saya akan melindungi Rasulullah sebagaimana melindungi anak dan istri kita, bahkan lebih. Kalau dia di Medina, pasti nggak ada yang berani mengganggu. Bon, walhasil Nabi akhirnya pindah ke Medina. Tapi wong Nabi ku ribet ya urusan perjuangan. Tahun kedua itu perang. Lah yo kowe omah wae romper. Nggih masjid yo romper. Saiki tahun kedua kok perang. Niki kita baru nuzulul Quran, eling-eling nuzulul Quran ku bareng mbek perang napa? Badar tanggal 17.
Jadi nak Lailatul Qadar itu tanggal 17 bareng nuzul Quran iki menapa? Liwat. Tapi sampean ora usah susah sisane tesih ngantos pinten? Tanggal pinten? 29. Udah muni 29. Cara Muhammadiyah 30, patane tetep. Mulane iki seneng aku nak poso guri terus badane bareng ku seneng. Paling seneng. Kulo ge seneng ditanglet tiyang Gus poso setawa. Wah, aku nak poso-poso milih guri. Kayak aku wong alim lah ora idealis kok. Tapi nak bodoh ya melok ngarep, pasal 29 kan sak. Nak 28 ya ngawur maksudnya. Nek ora 28. Akhirnya bareng Nabi niku perang Badar niki ruwono. Niku Nabi mulai mamang. Karena perjanjian orang Ansor ngawal itu kan kalau Nabi di Medina itu dikawal orang Ansor. Tapi masalah ini perang. Orang penculian. Sehingga Nabi mulai gak pede. Makanya beliau tanya, "Ma tarona, cara kowe piye?" Akhirnya Sa'd bin Mu'adz angkat bicara. Kita ini mun iman mbek jenengan. Mumpun bener kitab sing jenengan betul. Kita ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa Israel. Nabi Musa kon perang dhewe ngadepi kaum napa Jabbar. Lagi bener malih cerita kula. Iku nunjukno nak Suhaib Mus'ab. Kula nu sakjane seneng sing Mus'ab. Nunjukno nak Mus'ab iku wis apal Quran, setidaknya mental Qurani wis tertanam ning Ansor. Buktinya ketika memberanikan diri dari orang Ansor kita ndak akan jadi pecundang kayak bangsa Israel sing ketika Musa ngadepi Jabbar ini fathab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'id. Iki rumono barokah Quran. Jadi wong Ansor nganti pinter ngono mergo tertanam Quran. Ya Rasulullah kita ini ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa? Lari kula sitir-sitik tentang bangsa Israel. Tapi ora nyindir jenengan. Pun sampean ngaji ikhlas mon, ora usah mbok niati nyindir, mon ikhlas mawon. Kadang wong Jawa lucu, ngaji kulil hak bau dianggap napa nyindir. Wong Jawa, wong Arab, sak donya iku padha. Nek ndek keyakinan bener, iku nek ati elek iku kesimpulane salah. Jadi keyakinane bener tapi kesimpulane salah. Saiki sampean tak bedheki, Nabi Musa iku para pangeran to ora? Para. Nek ndonga mesti disebadani to ora? Disebadani. Tongkate Nabi Musa sakti to ora? Sakti. Mergo perang mbek kaum Jabarin sakwise ngalahno Firaun, sakwise nenggelamno Firaun ning laut napa? Merah. Pikirane wong Bani Israel. Kan sakwise nalono Firaun niku Allah dawuh. Ya qaum idkhulul ardal muqaddasatal lati napa? Katabahu lakum wala tartaddu ala adbarikum. Saiki kowe kudu manggon Palestina. Mergo Palestina iku bumi muqaddasah sing dijanjekno bangsa Bani napa? Israel. Mana Israel saiki ngeduyu dari di Palestina, bukan dari tanah Palestina dijanjekno bangsa Bani napa? Mulane wong alim yo rada mamang nek urusan iku. Perkarane yo ngono tenan, Pak. Wis meneng ae kok melok-melok iku ngono-ngono. Wong ada dadi wong bodho, perkarane ora wedi. Tapi nek tanah Palestina pancen tanah sing dijanjekno bangsa Bani. Mulane sing berhak nglawan Palestina ya wong Palestina dhewe, sing Islam ya turunan Bani Israil. Nek kowe ora berhak mergo anake Karmen Karlan, nak urun oleh. Nak urun oleh, tapi ora tak pelok manggon wong kowe ora napa? Ora napa? Bani Israil. Padahal napa? Ya qaumil khulul ardal muqaddasatal lati katabahu lakum. Jadi bumi Israel iku mok khusus bangsa Bani. Jadi nak gue ngerasa anak itu unggul ametung, ya semoga rasa melo-melo. Nak urun ya urun aja, tapi jelas kata bab al-ardul muqaddasatal lati kata bab. Wong Bani Israel cerdas-cerdas. Iku wis iman. Musa, gue iku jaduk kanca akrabe pangeran. Lah opo nglibatno awak-awak. Alahno dhewe wae, fadab antawara buka. Ki berangkat dhewe wae. Engko nak wis bar ngandani aku, kok aku tak melok buka kurang ajar. Keyakinannya bener, nyakini Musa jaduk bener tak salah? Bener. Tapi kurang ngajari, lu jaduk kok perang aja dhewean nak wis menang. Jadi Nabi Musa dianggap kok film-film Siliwangi, Kamandano sing menangan. Ora usah nglibatno napa? Umat. Jadi iku tontone kowe kaya wong di bojo nriman. Nek paling bojoku nriman atau njaluk dhuwit, apik bener nyifatine. Terus dia akibat rapati kerja. Iku menungso. Jadi bar nyifati bojone nriman atau nuntut, akibatnya sing lanang apa? Kesen. Mulane ora kiai disifati murid ikhlas, hati-hati loro perkara. Karena itu masih pikir wong kiai iku napa? Ikhlas. Lha iku menungso. Dadi nyifati bener wae akibatnya
Akibatnya apa? Salah. Iku menungso. Sing bener ya nyifatine bener, akibatnya. Nah, wong Ansor iku ngomong ngono mbek Nabi, ya Rasulullah, kita meskipun meyakini jenengan para pangeran, tapi kita tidak akan jadi pecundang kok bangsa apa. Kita tetap ikut perang sama jenengan. Nabi itu suka nggak dawuh sak dubemu. Kok Kanjeng Nabi realistis. Tiang Ansor niku jumlahe meh 200 swidak pinten. Wong Muhajirin sing derek perang Badar namung 92. Mulane Abu Bakar provokasi ngekeki motivasi Nabi Mendel. Umar, pun Nabi rek perang nggih perang Mendel mawon. Sampai Nabi takok teng Ansor, sampai wong Ansor cerdas. Iya naturi itu ya Rasulullah. Jenengan minta dukungan kita. Akhirnya wong Ansor. Mulane sejarah Badar iku sejarahnya tiyang napa? Ansor. Benjamin. Saiki wong dolali wong Ansor. Mulane perang Badar ini perang sing dadi nuzulul Quran wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal jamaah. Iki eling-eling. Mun soal sampean kok Lailatul Qadar ya mau golek tapi sing jelas nak nuzulul Quran niku rata-rata ulama tanggal pinten? 17. Rata-rata wali songo meyakini nggih tanggal pinten? 17. Lah kebetulan bangsa Indonesia negarane resmi nanggali nuzulul Quran di tanggal apa? 17. Tapi cara kultur Indonesia golek Lailatul Qadar tetep 10 akhir. Iku yo oleh wong golek iki. Golek ora mesti ketemu ya, golek yo. Tapi memang nak golek Lailatul Qadar pancen ngene iku, pancen resmi dawuh Nabi kon goleki teng 10 akhir. Ya 10 akhir wa akhir tenan, wa akhir mulai tanggal 15 iku lama sing mamang aja. Cuma mamange ora beredar lah wong terus nganggo 10 akhir yo. Pinten? Selikur. Padahal nak mau takik-takikan. Lagi mau 29 berarti 9 akhir lah ya repot tenan terus cangkem elek berarti. 9 napa? 9 akhir. Mun ning rumono tenan. Terus kula suwun mangke mati khai ahli Badr niki dadi sejarah. Terus perang Badar lucune meneh wonten pertunjukan sing boten lazim. Tiang kafir niku 1000, rumono nggih. Tiang kafir niku dipimpin Abu Jahal. Mun kula niati nuzul Quran ya tiang kafir ku 1000 dipimpin Abu Jahal. Wong wedok-wedok wayu. Nggawa penari-penari macam-macam. Kanjeng Nabi namung 313. Rata-rata ulama ada berani resiko nyebut angka tapi biasanya ngendikan salah samiatin wa bid'ata asyara rajulan. Nggih 300 lebih sedikit. Tapi banyak ulama yang mentahqiqkan itu persisnya pinten 303. Lalu kalau nanti mati kai Ashabu Badr tengah arep Ka'bah nggih pas 300 pinten. Karena saya merasa utang jasa. Bon walhasil sahabat itu mulai ngeper, nggak imbang. Ngepere sahabat iki oleh, wong rasional iki oleh. Mergo gak imbang. Nggih wong ngeper gak rasional kok oleh. Mergo ra imbang. Lah ra imbang iki disindir Quran, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil wa inna fariqam minal mu'minina lakai. Matwe perang Badar iku hak, tapi pengikutan ora pati siap. Wa inna fariqam minal mu'minina napa? Lakari. Lakari ku ora cocok. Nabi gak rasional. Yujadiluna kafil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzur. Dari sebagian sahabat mosok Nabi perang tenan. Iya tenan berangkat Nabi wis nganggo pakaian perang. Mosok tenan. Iya wong wis toto-toto tenane, cek meneh tenane. Nabi wong njen sak dhuwure wali wis iso muka sapa bener Nabi. Nabi metu terjawab ngeten, la akhrujanna wala waqti. Aku sida perang senajan to dhewean. Akhirnya sahabat nggih derek Nabi tapi mamang tetep. Akhirnya derek Nabi ambek napa? Mamang. Mergo Nabi terus duka, la akhrujanna wala waqti dhewean lah aku berangkat. Itu disebut wa inna fariqam minal mu'minina. Tapi pas berangkat dia gremeng. Ayo berangkat terus terjawab. Gak pernah yakin menang, itu disebut apa? Ka'an nama yusaquna ilal mauti wahum yang turun. Ini gak podo karo nonton kematian. Jadi cocokan. Mati kan biar matilah. Mati teng-teng matilah berangkat. Iku jenenge napa? Ka'an nama yusaquna napa? Ilal mauti. Iku pengir. Lah terusane ayat wa id ya'idukum wa ihdat ta'ifata ini anna napa? Lakum.
Wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Wa yuridu wa ayyuhiqqal haqqan apa di kalimat. Dari pangeran, dawuh pangeran teng Rasulullah, "Mat umatem iku golek perang sing enteng-entenge, ya jihad tapi sing enteng-enteng." Mulane istighfar iku laris, perkarane jihad gak modal, tapi sedekah iku ora pati laris. Perkarane jihad kalong duit. Mulane kena apa istighosa ambek gerakan sedekah akeh istighosa, mergo ora bayar. Mbok anggere gerakan enteng mesti akeh. Mulane mursid-mursid sing tak kandhani sekali-kali umatem jejak istighfar, jak urunan, nak tekane padha yo ridani yo apik tenan. Wah ora wani Gus, tutup nang pokoke bangsa urun niku tutup. Iku wis mentale wong. Ngono iku yo oleh lho, tapi yo haramno ngono niku. Oh. Ke sahabat lah karepe yo ngono. Kanjeng Nabi perang sing imbang. Lah niku purun kula niki mboten napa? Imbang. Iki jenenge wa tawadduna anna ghayra dzati syaukati takunu lakum. Kepengin nemu musuh sing ora kuat. Kanjeng Nabi mendel mawon tapi Nabi mendel tapi ambek ngendikan wis pokoke aku dhewean lah berangkat. Niki ngenang perang Badar. Kepas tanggal 17. Kula wingi kita peringati. Kula niki tahadus bin nikmat. Kula boten sugelan angger tanggal 17 ben nyembelih wedhus mbok pitik, pokoke boten kucing lah niku mesti niku. Perkarane nggih ngenang napa ashabun napa Badar. Giling-gilingan. Walane umpama Lailatul Qadar kula pun to. Lah jenengan iki napa? Boleh. Nggih kula wingi khatam Quran nggih pas tak barengno malam 17. Jadi kalau ini mau coba arba'in nawaya khatam terus mau Quran khatam, gitu kalau dungo nangis, gitu pas malam itu. Tapi ini baturi jenengan gue Lailatul Qadar, gitu gue lek baturi jenengan ngantos pinten. Tanggal itu. Assalamualaikum. Jadi orang 10 akhir toh, sampai mulai pecundang toh, saya ini tongon apa? Sama akhir. Jadi kok sampai barang murah di madhab, jadi pokoknya melok rame-rame, repot. Mbok niku lho terus cerita. Terus sahabat-sahabat Ansor niku cara berpikir ku sing dadekno ridane Allah. Dadi muhajirin kabeh mamang Ansor iku pede. Pedene nggih ngoten niku. Ya Rasulullah, kita ini petarung. Ada jenengan tak angkut teng Yathrib. Mosok perang era wani. Niku pentingnya angkatan muda. Sing sahabat sepuh-sepuh luwih rasional, dadi ora ndok wedi. Mergo ora imbang. Ora krana apa wedi nak kanjeng Nabi kapundhut. Abdullah bin Mas'ud itu sepuh, Sayyidina Umar ya sepuh, Abu Bakar sepuh. Tapi cah nom-nom Ansor iki mulane ke ben utang jasa be wong Ansor. Cah nom-nom Ansor pas perang men takok ngene, jenenge Muawid bin Afra. Jadi ana Muad bin Afra, ana Muawid bin Afra. Iku anake Afra loro, tanok jek umur 19. Perang men takok ngene tok ambek sinten? Abdullah bin Mas'ud. Ya Ami, nak undang ya Ami, padha panggilan Jawa be Arab padha nak ra kenal ora sak nak ra dulur ngundang Lek utawa Pak D. Lek sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Dadi perang ora urusan dene, Pak. Sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Ayo diwaca takok, maksud takok piye pun tak jawab sing jenenge Abu Jahal ku ndi. Dadi Abdul Razak takok. Abu Jahal wae kodang sing petarung. Terus dia takok, kenapa gak mentak? Bala bodi, aku itu untuk berita. Jadi paling musuhin Nabi ku Abu Jahal. Sing paling cangkem elek iku Abu Jahal. Dadi aku paling kepengen perangnya mau mateni sapa? Abu Jahal. Tenang. Abu Jahal ku piye wis rodok tuwek musuh cah loro, cantok. Kalah. Direbut cah loro iku kalah. Mati Abu Jahal. Yo mati ti. Abdul bin wis tuwek mau urun ngabari Nabi. Nah Abu Jahal wis mati. Nabi ra pati ngadil tenane. Jare Nabi. Nah mboten percaya dace kula ketok tak dudono napa jenengan. Dadi dia mau urun ngetok wis mati. Digawa ning Nabi. Niki cerita. Dadi sampean mulane pasukan muda iku penting. Lan bal-balan sing menang sing enom. Pinter lah wis tuwa tetep napa? Kalah. Wong urusan. Ngiyai barang nggih ngoten. Nek enom tenanan dadi mubalek tuwa zuhud, tuwa malah nemen oleh mubalek. Keliru niku. Walhasil mati. Riyen sistem perang itu sami, nak mati, nak ketuane mati ku liyane loyo. Akhirnya perang rong pati bar wong kafir nganggep napa kalah. Lah termasuk sing ditawan ku Abbas. Iki rumono ben dadi kiai, iki nek mantu nakal ben ro. Sing termasuk ditawan sinten Abbas. Abbas niku pamane Kanjeng Nabi sing ijek sugeng ditawan.
Ditawan sing nawan yo mantan-mantan tiyang sing tau diomongi ra enak ning Aqabah. Ning Aqabah nomo Mina. Mulane kabeh ulama anjen ki ulama tenan. Nah, haji sing suwe ning Mina. Kula iku sinau kitab Satibi, kira Asafan teng Mina. Perkarane kitab paling tak senengi tak sinaoni teng Mina. Mergo zaman Imam Syafi'i nak pujian di walanal ma'la wa khaifu Mina. Fa'laman hadza wa kun wa kun. Saiki wong ora karep mudibaan bunga-bunga ora karep. Katane walanal ma'la napa wa khaifu Mina. Mergo khaif Mina iku sing lahirno ulama-ulama. Kabeh nabi nek itikaf teng khaifu Mina. Iku teng Aqabah. Saiki wonten masjid teng Mina. Masjid napa? Aqabah. Aqabah itu Mina. Jadi semua sejarah Rasulullah dimulai yang putih Aqabah itu Mina. Mboten dikomulai ke Masjid Haram, Masjid Haram jadi dikuasai sinten? Abu Jahal. Malah kula ingin delok teng Aswaja kula guyu saking senenge kula guyu. Dari sapa Mekah? Habib sinten sing biasa nasitan Habib Syekh Asgab nak ku wedeng mbek Wahabi. Wahabi ku goblok senajan teko Mekah. Apa nak wong Mekah mbek kabeh lha Abu Jahal wong Mekah. Penggaweane rokok anjir Ka'bah. Saya ada Abu Jahal wong Mekah penggaweane rokok anjir Ka'bah. Panjen niku bener. Tapi rokok ali duka. Tapi wong cerita dari Abu Jahal iku wong Mekah penggaweane rokok anjir Ka'bah. Kula lu setuju. Kula jeneng Abu Jahal nguasai Ka'bah niku. Nggih rokokane mboten ngertos kula. Jadi Abu Jahal kan senengane nak turu ning jero napa. Dadi Kanjeng Nabi terusir saking napa? Ka'bah. Akhirnya Nabi dakwah teng Mina, teng Aqabah napa Mina. Nak ngono Jibril sering turun di teng Mina niku perkarane Nabi sing terlantar uripe teng Mina. Ketika diembargo ndak boleh ke Mekah, Nabi uripe nggih teng Mina. Nyuwun sewu ngantos dahar godhong-godhongan ngantos macam-macam nggih teng Mina. Lah cekal atas Nabi, imigrasinya malah teng Ka'bah, kok tulisan pencekalan dipasang napa? Ka'bah. Sing digoroko aja tenan. Kula lek guyu ra karo dari bojoku. Gus, jenengan wong alim kok guyu kan. Aku iku wong alim tapi cerita aku ra rokok iki luwih menarik. Mergo critane tok apa? Rokok anjur Ka'bah. Tapi kula seneng kula. Seni maksudnya itu bagus. Nggih kula lae di kepentingan mulane sing badhe-badhe haji. Nggih kula suwun nak ndonga teng Mina ku tenanan. Ke sejarah Islam niku dimulai teng Mina. Nggih teng Aqabah napa Mina. Perjanjian pindah teng Yatsrib teng Mina. Segala yang terkait itu teng Mina. Mulane Imam Syafi'i ku bangga aku orang alim piye lahirku ning Mina jadi Imam Syafi'i. Walanal ma'la wa khaifu Mina. Imam Syafi'i lahir teng Khaif. Masjidul Khaif nggih. Paham ya? Sampeyan kudu ro sejarah. Saiki ora, wong ku haji ku rebutan kudu awur Ka'bah terus. Padahal nak mbok angen-angen rukune haji ya lucu. Haji Ka'bah itu mak keduman tawaf ifadah. Badhe mulai keduman tawaf ada. Iku paling pirang jam? Sak jam to nggih. Tawaf misale dosokan pinten? Kali jam lah misalnya. Tapi teng Mina niku Jumrah Aqabah tanggal 10. Nggih to nggih. Jumrah ula 11 wonten, 12 wonten. Nak nafarsani 13. Berarti Mina keduman pinten? Patang dina. Iku nunjukno betapa terhormate Mina keduman ibadah haji ngantos 4 hari. Sementara Ka'bah namung keduman tawaf napa? Ifadah. Ya, tapi wong alim kados kula minoritas ngomong ini gak mau wong akeh. Sampeyan rawani ngamuk mergo ngaji aku. Nah, Serang ngaji aku ya ape ngamuk, tapi tetep rawani dekne mikir. Sopo sing ngomong Gus Bak waduh ilmune wae tetep mikir. Tapi ora cocok ketemu. Tapi ngalim lah ora cocok ya. Tapi nak bantah tetep rawani dekne. Ya aku seneng ae dekne gelem ngakoni aku ngalim. Ya mau ora cocok nek digo ibadah ning Masjid Haram. Sing ngongkon ya ibadah ning Masjid Haram bener. Itu yang kita sepakat. Tapi Mina itu jangan dipandang sebelah mata. Mohon malah hasil Abbas itu ditahan. Niku rungono iki. Abbas ditahan. Sayyidina Umar usule elek. Elek banget. Niki rungono iki. Bahwa ijtihad itu sah. Kowe aja munamuni sithik sunah Rasul ijtihad itu sah. Abbas ditahan. Sing paling nangis nomor iki nek mantu nakal ben iki. Niku mantune Nabi. Nabi dhe mantu jenenge Rabi bin Abil As. Niku garwane Zainab sing dhe anak Umamah. Di Nabi duwe putri di antaran jenenge Zainab. Rungono iki sinten? Zainab. Zainab dhe garwa jenenge Abil As bin Rabi. Wate darani As bin Abir Rabi. Niku melok perang Badar. Dadi mantu nglawan
mertua. Mergo zaman Zainab gelem gak gelem Islam, Zainab ditarik. Mergo lahun nakhilul lahum walahum yakhiluna lahum. Jadi nak bojone ra gelem Islam otomatis sing wedok ditarik. Walhasil Zainab derek Nabi teng Madinah. Gada putri jenenge Umamah. Lah Umamah ini seteng fikih-fikih karena Rasulullah yusolli wa huwa hamilu Umamah. Nabi salat gendong sinten? Umamah. Nak ngadeg digendong, nak lungguh diseleh. Lagi saiki nak salat diganggu anake ngamuk. Padahal Nabi niku nak diganggu putrane, putrine putu digendong. Lan kula biasa nak salat, anak kula rewel kita alus biasa aja. Jadi aku nang Nabi malah gendong, aku mau ngelus-ngelus tok. Dorong peke, anak lanang ra oleh, mergo ikute nggo najis waduh malah dong dindi. Mergo dari alasane ku wong wedok, tapi ana hadis Nabi yo gendong sinten Hasan Husain. Ora aku lah Mas. Ana bantang peke, ora aku lah, apale hadis akeh aku. Ngene ra apa-apa ya, anggere cek cilik ora apa-apa. Asal anak belum digendong. Ayo kan rumah yo gendong bapak. Gak menarik napa? Ora menarik. Umamah niku anake sinten? Zainab. Bareng ngoten mbon walhasil mantune Nabi ku cekel. Kudu ditebus. Niku rungokno tenan iki ben sampean ngerti. Dadi kiai ku apa? Bareng ditebus Zainab jenenge bojo apa meneh duwe anak. Baru nangis. Sing usul nebus iku Abu Bakar. Ya Rasulullah. Hum asyiratuka. Niku keluarga besar jenengan. Abbas nggih pamane jenengan. Ampun jenengan sing ditawan kan 70. Ini cuma nama-nama yang populer itu Abbas bin Rabi bin Abi sinten? As bin Abi Rabi. Jeneng Arab mare wali-walian. Muhammad bin Ahmad bin jeneng Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad lagi bin sinten. Ya ben jeneng Arab ngoten niku wali-walian. Akhirnya Umar dawuh, "Ya Rasulullah, orang-orang itu kan yang ngusir Anda dari Mekah. Orang-orang itu kan ingin bunuh Anda. Saiki kesempatan gitu patah keluar rekor." Akhirnya ada dua pendapat besar, sitok kan nebus, sitok kan patah. Lha iku hebate Rasulullah. Niki peringatan ke kanca-kanca hafid. Quran niku memang bener-bener turun ning Rasulullah. Rasulullah itu munsajim bil Quran. Saat ini sak pikirane teng Quran. Nabi ngendikan, tapi Nabi ngendikane iku ya datar mawon tapi luar biasa. Ngendikane Nabi, aku iku bangga dari Nabi. Aku iku bangga. Nak umatku iku ana sing kaya Ibrahim, ana sing kaya Nuh. Fama saluka ya Abu Bakar, kama sal Ibrahim. Itqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Abu Bakar atimu kaya Ibrahim. Sing anut yo sarwan anut wong apik, sing durakani Allah sepurane gedhe. Nabi Ibrahim aluju wa man asani kok fa innaka ghafur. Lane wong-wong sing rapati wani dadi FPI wae maca hadis ayat wa man asoni fainaka. FPI macane Nabi Nuh. Terus wa matalu kaya Umar kama salinu isqala rabbil tazar alal ardi minal kafirina daya. Wong kafir ku pateni kabeh Gusti, ora penting, ora kanggo pateni mawon. Tapi nek Nabi wis senyum-senyum, aku iku seneng. Duwe umat sing sitok mirip Ibrahim, sitok mirip Nuh. Tapi sahabat sing liya ya bangga lah, tapi Nabi terus njaluk melok keputusane sapa. Lah iki kurang ajar. Sahabat itu berani cedhek. Ojo diteni. Sahabat akhirnya debat. Aku dah bikoli Abi Bakar. Wah, Nabi mesti setuju Abu Bakar. Iku mantu mbek paman. Cerita ora aku dah bikoli Umar. Ah mesti melok Umar. Nganti perang berarti wis ora seneng. Polemik. Napa? Polemik yo nebak-nebak padha ora roe. Iku sahabat. Jadi ijtihad itu wonten. Dan ijtihad itu disekseni Nabi. Saya ki anggere orang ijtihad tidak dianggap robit, ora sesuai sunah napa Rasul. Ngaji sunah Rasul akeh ndi bae. Oleh maca hadis akeh ndi. Iku disekseni Nabi, hadise hadis apa so. Tapi Nabi akhirnya walhasil niku setuju pendapat Abu Bakar. Mar Islam urung pati akeh, tidaklah mar ya. Umar abe gremeng tapi empon ayo putrane jenengan. Tapi abe gremeng. Lah delala kersane pangeran Zainab ku nangis. Kalung oleh ibuke. Niki ben sampean roh rarane dadi mertua dadi. Kalung oleh Sayyidah Khadijah kubro sing dikekno Zainab iku melok digo nebus As bin Abi Rabi. Kanjeng Nabi nang mergo bareng roh kalung iku eling niku gadane sinten? Khadijah. Saiki nggo nebus mantune.
Sing ngurbanno putrine, rupane sinten? Zainab. Jadi ku koyo dadi kiai sing wong nasional iku mantune. Ngepek. Wong nek tok mantu, tok putu ngepek. Kula niku roh bunyai gedhe, niku wedhinge pol nek ana santri niku saket celananan, santri putri celananan. Ngepere iku dekne ndek anak duwe bojo DRA. Bojone iku celananan, ngeper. Mergo santri-santri ndak wani ngloroi mantune lha akhire wis niku pangeran. Lah nek dadi kiai ora tak usuk teman-teman, sampeyan sing lawan niku mantu putu, paham ya mantu. Jadi wis siap-siap ngeper. Malah nek kula ngeper gini, kados kula ngeper napa? Gue sampean wong alim ora khate wong alim. Wes tapi ora roh perhitunganku. Daripada ngeper engko ada napa? Ngeper. Iku pengira. Jadi Nabi nanti dimantu kafir jenenge Robi bin sinten Abil. Akhirnya walhasil ditebus. Bareng ditebus teng penjara jare Abbas. Jajal Muhammad itu ngapakno aku. Alhasil akhirnya banyak sahabat yang misoi Abbas. Tadi Nabi mau nangis tok. Ayustamu amun Nabi bena wajin Nabi. Cek mentalane ke misoi pamane Nabi ning ngarepe Nabi. Mergo Nabi piye wae ngenang Abbas iki berjasa zaman Baiatul Aqabah. Sakra Islame wong Mekah iku rawani mateni Nabi mergo ngregani Abu Thalib. Abu Thalib wafat ngregani sinten Abbas. Mulane wong Quraisy ku ati-atike wong sak donya. Mulane ngendikane Nabi, Allah milih sak donya. Jebule ati paling apik atine wong Quraisy. Mergo atine wong Quraisy ora kaya atine wong Hong Kong, ora kaya atine wong Pol Pot, wong daerah Thailand, daerah iki. Gedeng lae nak mateni diaturan. Ora ana bangsa di dunia di era itu yang saat gedeng pe mateni diaturan kecuali bangsa napa? Quraisy. Lha pe mateni ku diaturan kudu pamit. Pamit sing duwe, malah kan apa nyekel Nabi kan pamit Abu Thalib. Abu Thalib ora oleh ora diton apa dicekel. Lha iki wong mangkel kok duwe apa aturan. Mulane Kanjeng Nabi dipilih saka bangsa Quraisy. Saelek-eleke bangsa Quraisy iku nomor loro bangsa sing gak tahu selingkuh. Iku wong Quraisy. Pancen bojone akeh-akeh, men cara Jawa padune bojo akeh, tapi bangsa Quraisy ora gelem zina. Mulane disebut ning dibak tarakus sifah hafalam yusibhu aruhu min adami wa ila abihi. Mulane wong Islam ra iso ngenyek Abu Jahal penggane demenan ra iso. Ora ono sejarah Abu Jahal apa demenan. Kowe tuh mau ning tarikh ngene. Abu Jahal wong jahat senengane demenan go bojone wong ra ono. Mergo Abu Jahal bila apa tenan apa demenan. Mulane termasuk sifat wong Quraisy apa tarakus sifah sifanu zina. Tarakus sifah hafalam yusibhum aru min adami wa ila abi wa. Mulane Nabi ditakok teng Quraisy. Iku tak elek-elek wong Quraisy. Iku cek roh aturan. Jadi nak mata ini mbek zina pantangan. Dalam mengharap-harap saiki sing ngetingi TKW gak kures iku. Wah, iku gak kures iku. Muru Arab berdua itu tapi ora kures iku, ora kures. Bangsa Quraisy itu cek terhormat. Paham gitu. Sampeyan roh kenapa Nabi dibela roh sangka suku napa? Quraisy. Paham. Lah yo malah ini bener Abbas nih gue ngomong Yasrib. Saelek-eleke wong Quraisy itu terbukti Muhammad itu. Rambutnya copok sitok wae ora. Yo kita ora cocok, tapi wong utuh. Engko nambok ning Madinah mbok baro nganti terbunuh oleh musuh. Mun saiki Abbas ditawan, mana Nabi nangis. Walhasil bareng Nabi nangis fida. Bareng fida niku pangeran, guys. Pangeran ra kena dibantah. Jadi pangeran nak nggih hukum iku ora oleh dibantah. Ni rungono. Kalau sering bakal sanjang kalian masrum. Mas ke ora rasane dadi wong usul kaya aku. Dadi wong usul iku bingung. Ora bingung piye? Misale kan rumah ora usah tersinggung iki hukum. Wong Islam sing bodho kon pinter. Misale Mustafa tak pinter, Rokin tak pinter. Mergo bodho iku penyakit. Tapi aja sampai minterno iku mbok dadekno syarat-syarat mlebu swarga. Iku swarga iku mergo rahmate pangeran. Wong bodho lan wong ngertakno iki dilebokno swarga. Tapi ora iso mbok pahami nek krana rahmate pangeran ora usah pinter Gus bodho lah iso mlebu swarga. Lha iku angel. Kon ngilangi bodho tapi nak pinter oleh bagano pinter mergo sing bodho lah iso mlebu. Kados kula niku yakin betul wong apal Quran ra paham iku wis apik.
Wes tak kula yakin yakin nganti kula ketemu pangeran keyakinan kula wong ngapal Quran ra paham ya wis apik. Wis ibadah, wis ibadah. Tapi kan gak mungkin kula ra duwe syafaqah ning kanca-kanca hafid bodoh terus ra tak terangno. Akhire kula nerangno ben rodok pinter. Tapi ra oleh meyakini nak pinter iku penting. Mergo nak meyakini penting dadi syarat kok terus gedeng wong ngapal sing ora paham. Lha iku kualat. Piye? Terus kene wopo? Kados kulo melarat ngoten niku. Kulo ini kan misale rugen melarat. Wong Islam kudu seneng wong melarat. Wong melarat iku malah barokah. Tapi ra mbok senengi teman-teman produksi wong melarat bab jihad tidak kok dia. Terus pokoke wong usul iku repot. Wong usul iku repot. Mulane jare Nabi Ibrahim ngertakoki pangeran, Gusti timbang kula jawab salah tak menengae. Perkarane bola-balik jawab keliru terus. Gak ora rasane dadi wong usul. Mulane jare wong usul la'an aku nabi dzambin lima lam taf'al ahabbu ilayya min an aqula lima fa'alta. Aku sampe nak sowan pangeran ditakoki pangeran, kowe kok dosa ning hal sing sifate aktif, iku dekne ra seneng. Seneng dosa ning hal sing sifate pasif. Jadi arep ditakoki pangeran, kenapa kira melok jihad? Atok ngono timbang takoki, lho ki jihad kok keliru. Mergo hal sing aktif ku hisabe luwih gedhe timbang hal sing napa? Pasif. Mergo akeh kelirune, tebakane manusa kok akeh kelirune. Malah iki kula terus walhasil akhire mek tidak. Mek tidak Allah duka. Lah niki lho. Allah duka sampe Nabi nangis. Nabi kekasih Allah nangis entek. Nangis. Sayyidina Abu Bakar yo nangis entek oleh nangis. Bareng nangis Umar badhe jamaah masuk Masjid Nabawi. Ya Rasulullah, kenapa engkau berdua nangis? Jika ada masalah yang menjadikan engkau berdua nangis, saya akan ikut nangis. Tapi jika tidak, saya akan memaksakan nangis. Pak, itu jari sinten Sayyidina sinten Umar. Nabi tambah nangis. Karena Nabi nganggep Umar wali. Mulane wong gedeng Umar diri-kulurune wong. Aku iku didudono adabe pangeran adna min hadhihi saja. Aku mau dipertontono adabe pangeran adna min hadhihi saja. Wis mepet wit iku lho. Ape ngadab aku mbek Abu Bakar perkarane setuju pendapat fidah. Allah luwih setuju pendapat dibunuh. Bayu terus jadi asbabun nuzule napa? Seperti maka nali nabiyyin ayyakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Turiduna aradad dunya. Wallahu yuridul akhir. Ora pantes nabi wis nyekel tawanan wong kafir kok ora dipateni, malah mek tidak. Ngono iku jenenge seneng dhuwit. Waduh, nabi di salahno pangeran milih dhuwit. Padahal nabi perkarane eman paman, eman mantu iki basariah. Napa? Ketika Allah duka, maka nali nabiyyin ayyakuna lahu asra hatta yuskina napa fil ard. Nabi ora pantes, kudune dipateni. Tapi eling-eling lho, kata kuncine kula, Allah berhak gawe hukum ya berhak mencabut wong dekne pangeran. Ya fa'alu ma yasa wa yaquma yurid. Bar ngono terus ayat lucu. Faqulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Tapi hasil kita ya pangan rapopo. Lah kudu enggak. Wes, iku pangeran. Mulane ki aja kefikiran pangeran iki wis ngene iku. Lah kok ora konsisten, pangeran kok konsisten. Wong dekne sing dadi napa? Pangeran. Pangeran kuwe tapi ya wis kepen. Jadi pangeran, ya aluma ya. Wes. Lho bar ngono ayate ra trimo tok. Teng surat Muhammad itu malah ayate luwih jelas. Hatta idza adkhantumuhum fasuddul wasa. Fa imma man nambatu wa imma fidaan hatta tadu al harbu awzar. Mat Musa nek mbok cekal, mbok colo tanpa ganti rugi oleh. Mek ganti rugi ya oleh. Pokoke kabeh hukum iku oleh. Manan iku dicul tanpa syarat. Bingung nek sahabat. Lho, kok malah. Tapi hasil Allah itu sempat setuju pendapat Umar. Umar dipuji-puji sampai Nabi ngendikan lau inna fi kulli nabiyyin muhaddatsun wa innaka ya Umar mimman yuhaddats. Umatku mesti ana sing diceritani mbek dawuhe Allah, termasuk kowe Umar. Ku pendapatku bener. Pendapat Umar muni ngene. Ya Rasulullah. Nika mun Islam suwi to nggih, dadi ora usah. Nek Islame anyaran sekali buka nggih napa? Buka. Mboten napa mun Islame suwi to? Rugen. Akhirnya walhasil
Wah, iki repot ngene. Mun nggih jeng ben diterusaken mon nggih maca Fatihah ping wau 10 susuk nggih. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qawli salli ahli badri ya wal Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abdu ya nasta'in. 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 Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Bina suratul mustaqim suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah, innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim wa'fu 'anna ya. Allahumma ya Allah laka sumna wa 'ala rizqika aftarna wa bika amanna ya Allah. Allahumma ya Allah taqabbal siyamana wa qiyamana ya Allah wa sadaqatana. Waj'al mahabbatana ya Allah mahabbatan fika wa laka ya Allah. Allahumma bijahi ashabil muhajirin wal ansar wa bijahi ahli badrin wa uhudin ya wa bijahi jami ashab ij'alna ya Allah mimma yaqsidu somadana ya Allah hatta tardu'ana lakal hamdu idha radita lakal hamdu ba'dar ridho walakal